Sriwijaya laras Sriwijaya Jijiro Jijiro Jijipa nangis sajroning atiku Ajalali babalengku Kemana Aku protes karo pengendangi. Wis enak-enak mlebu nggon jaranan. Kendangan jaranan kok diwalik dangdut neh. Iki rung tau weruh ki jogetane tatin, jogetan tradisional, tari tradisional Yogya ki. Iki Apa tari ngono aku? apa kuwi? Angguk. Angguk Kulon Progo nggih. Angguk wis Dolalak apa angguk? wis dolalak kena, angguk kena. Ayo Padha. joget aku tak nonton. Kok penak menonton? Lah aku dudu kasir masa kok bayar. Tanggap no. Hah? Tanggap. Terus duwe gawe apa kok? Ya Oh, wis ajit. Iso le, dolalak panggung iso ya le. Iso le. Lagune Iso. jarem-jarem kae lho Mas biasane. Pokoke iso. Pokoke iso. Nek ora ya rasa sesuk kapan-kapan wae Mas. Soale iki sing nanggap ping Pak Degareng. Anu. Sesuk tak latih sik. Pak Degareng nggih. Wong jane sing nembang kuwi iso kok. Pilih. Sing tak ajari ya. Oh, dojok golek pangan kok angel. Angel ya. Ya ning Menika sampun. anu Nggih, boko sampun sithik, dipun boko aturaken. sithik. Nggih, niki wae ya wis ana reyokane ning mung sithik. Nggih, niki nggih wonten pamundutan dangdut. Dangdut menapa? Nggih, Tunggal Eka. Nggih. Terus Tunggal Eka njur kala wau nyawiji, njur enten Nyawiji, malih terus? sekti. Niki sekti niki sing nyuwun nganu. Sederek Bapak Kadus. Oh Nggih, Pak Pak Adus. Kadus. Nggih, sekti. Sekti. Supayane warga Sendang Rejo niku sekti. Hmm. Sekti tanpa aji. Sapa sing niki nembang Sing Mas? nembang sapa? Badhe dipun pinangkani kalian Mbak Mulat. Nah, Mulat, Mbak iya. Mulat. Mulat Sariro Sekti. Rosowani. Mbak Mulat.